Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Yo. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balio ning Karang Kadempel. Mbarep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembatan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Pak, Bagong ditutke. Ndak ana apa-apa. Aduh, iso dikai security. Jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang Balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, ora wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Masa engko iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ro ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok aja kene ta. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werku Dara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten ayaka minggahing nalindra ingkang sowan. Menika malam boten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta, atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara. Koko Prabu Wiladalah Jagadéwa Bathara Yayi. Nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa. Mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menapa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nistaken dawuh Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Siun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya narcaya daging rah kayuwanan. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono Bagong. Kula ajeng serius niki. Supados enggal cekak-ceket mekaten sinipun. Bagong padha rarja. Mengestunipun Sinandarawati wilujeng bekti kula konjuk. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Sangat anggen ndadosaken jimat paripe. Bagong padha rarja. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjuk. Yo, tak tampa. Prayogakno kon ngulungguh. Sampun boten kirang prayogi. Bagong padha rarja sak praptamu. Sampun boten kirang prayogi. Kurang. Oh, nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripe? Kula ngaturaken bekti kula konjuk Ndara. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Anu ngaturaken sebab bekti kula konjuk Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Kepareng kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki? Ngandel ora. Wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul. Wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayogakno nggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi.
Bagong prayogakna. Waduh. Iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Wonten dawuh sinun. Apa sababe dene sira sowan sapa ingkang ngutus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki rak lagi usum. Nggih, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, Nun, wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah nglecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kowe dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. ajur tenan iki wis. Rusak kahanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan tekan diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo, Bagong? Mboten kenging napa-napa. Kali kula. Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika, kalih muntah-muntah. Nggonmu nabok Gancengel. Tiyek ngoten. Bapak terus ngendika, aku iki jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak ki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa? Wis angel lho, Pak. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan. Ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayuh. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora ndek niat babar sari, babar pisan. Babar pisan. Kok mriko? Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula. Mengkono. Nggih. 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nangleti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak, apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi apa Bagong? sik to. Pusaka.
Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi siji tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? Siji kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Mutha. Payung Mutha piye? Payung Tunggul Naga. Nah, Payung Tunggul Naga, angka 3 tumbak tempe kara piye? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Menawi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe, niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta najan kula suwita teng negara Ngamarta, nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening Bapak rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat risang kapirangu. Kinembet kambet dosang reknaning bawana ing Sampun sewu. Kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong. Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih, kula tasih enget. Bagong. Ponokan Bagong. Sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingin bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Babagan perkara pusaka 3 sing arep suwun ngambil. Ya kuwi Jimat Klimasada, Tumbak Kara Welang lan Payung Tunggul Naga. Kose to, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau Yai Prabu Darmakusuma sak kadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan 3 candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngesaling para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka 3 negara Ngamarta. Kose aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming ponokawan, ming kawula cilik, rakyat melata, Jelata. jelata. Lebon lemot tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung ponokawan mung batur saumpamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta kuwi kowe sik to anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka 3. Pandhawa sing duwe Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyolanyo lancang ngucape wani nyuwun ngampil pusaka 3. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Sabar. Wong sabar kekasih ing Gusti.
Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabaranku tak angkat, tak ampet. Nganti darahku aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki wong melarat, bapakku iki meponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek gak kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17 te bapakmu. Kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu ki apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune kowe ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane My Laker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe father. Hah? Oh wani ngeceh My Lakerku. Kowe wani karo bapakku wae. Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing griyane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah. Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kanthi teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa tak kae sing dileboni kae, Pak? Handpret. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nek nganti bapak ora muring karo kowe, aja dundang Bagong legane ngene. Ora dalah. Resna kakangku. Bareng tak petung-petung tembungmu mau rada deksura karo Bagong, mula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tamisan. Mangyat kurdo sroma panggah wagut gati nyomawut ira wang-wang om Nyai Werkudara Barep kakangku piye? Arjuna ulunten maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye? Bagong winadyang wong srogal-srogol, wong sembrono ning duwe pambegan jujur. Bagong ki arep mung ponokawan. Gaweane tumindake
sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong iki wong jujur dhewek yen dikongkon ora bakal nambahi ora bakal ngurangi tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa turta malih Koko Prabu pun Kakang Semar menika luhur sanget nedhi damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula Koko Prabu kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih, Koko Prabu kula grumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi amundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken. Wah, njaluk pamit. Semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Unekke bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis nang ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cecep wong kere gedhi ora mingerke blak. Wah, lara tenan arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Diandang karo Mas aku kok nglembras sak nggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben ge bapane tak lapori Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit. Kaya ngapa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula. Sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha. Ngerti aku. Bagong. Sing sopan tangane. Gawa gendho. Gawa tukang pukul. Aku ngerti Nandara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 45 taun lho. Lho tepung. Wis ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duit jabang nganti Malang Celapang sampean niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula. Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean srawunge luwih suwe. Luwih iso sampean durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Lah kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho.
Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng aja njiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok. Nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke, setyake, dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis setyake, capeng, mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Alendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandani apa ora? Iki Koko Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane jukan. Ambaknya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo Ratu Gustimu, kowe arep nuduki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha preso, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Jotosi karo aku, wow, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una iki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok cara-cara sing kasar dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali-bali yo, kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki. Yo. Biasane sing tok jujuki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Kok aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku harep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan iki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petuk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan. Jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Klimasada ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadul Kresna nututi Bagong. Ndasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci. Dasmu. Anu nggawa Setyaki, ngono kok ora usah kesusu-susu to, santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna, tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna, mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung, gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh.
Kang Layong. Denya ilangang mesti aduh. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Lakon apa iki, Pak? Tangi. Hah? Tangi. Ya dolesi. Mu tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo piyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndak ming tok bathi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa ki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Udah anak doyak aku cecok gelem. Lah adine Siwa Ndarawati iki. Adi ngene lho, adi pepean ya pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu Sima. Mak Cilik Setyaki. Mak paman. Ora, aku nek nyebut Mak Cilik Setyaki. Oh, terus Loh, sing terus ki aku terus ora ada perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gek lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget le mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndarawarku jane mbelane kula. Nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan. Ketara Ndarawarku Ndara. Napa niku pimangi kalih kula amarga nek mboten ngoten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak Cilik. Inggih, nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora Mak Cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae wani. Wani to, Kok? Wani tak kendel. Turah kendel. Sing ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki le wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan nek karangan. Nek Mas arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng, ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Lah ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu, ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan, Siwa Ndarawati kan tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak manungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko tok ewangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye? Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Ya nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku ya nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik.
Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Ora usah dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae mak cilik. Cah bagus. Matur nuwun, Pak. Arep apa? Arep melu-melu Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong dalem Balio ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun, Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembadan? Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Antasena. Pak, Bagong ditutke. Aduh, iso dikai security. Jan meneng kene. Remen kula. Yo. Wis ndang Balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, ora wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Kasangku ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Engko ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ro ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok aja kene to. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo nyuwun pamit Ndara Werku Ndara. Sing hati-hati aku nututi. Nggih. Setyake kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Nalindra Ndarawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sak kedagan menika kula nyuwun pangapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, kosek-kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi tumindahi kados mekaten. Mila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngunek-unekke aku? Oh Prabu, menawi badhe nerasaken lampah kula sumanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempung penggaling nata Ndarawati lawan Lurah Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados manten peteng ndedhet penggaling nata Ndarawati pantok puntaning tekad sigra matek aji pameling cumlorot Sang Pandya Betari Durga.
sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku tiraning asta kang mitiraning asta aneng asta Patobat paling Kresna inggih pukul. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matekaji pameling ngrawuhake kelawan ulun nggih ana apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayah Indrawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tan Wandi namung badhe ngembari dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu. Tete prani manganak hanong paricata mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing segara hangra. Tobat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone mbangun kayangan matur sembah sewu nun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone mbangun kayangan aja wujud nata Ndrawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti ento kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawanipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim setan mriprayangane lilu panaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nang keri. Budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. Nono ngestaken dawuh Pandya Brengge ngestaken dawuh. Dene ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Kara Welang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan niku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke. Bombonge kawula tanpa pepindhan. Ingkang mekaten kawula tansah bangun miturut dhateng dawuhipun Nalindra. Sinuwun punta lan sak kadang kadehan ingkang mekaten damel praja menika ayem tentrem. Embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Dereng ngantos paripurami walacana. Katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat. Semare konten prayena semuriris.
tata laruta saking kutha Sanggara kula yen tandulasa Sanggara kula yen tandulasa Ndara Antasena kek suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kan ora nyarujuki Kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke nduk. Eko balik titioni Gandayani. Iki sing jeneng Semar. Pancen iya, kowe sapa? Aku Jajal Werka. Ala wigatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan, mesti eneng jenenge, eneng wewisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan Jajal Werka. Kowe aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa ora bakal misik karo titahe, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-suk karo uripe sak pepadane. Gegayuhanku ora gawe kapitunaning sak pepadane, ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogreh-ogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbebeda karo wong sing duwe gegayuhan becik Jajal Werka. Kakang Semar. Waduh. Lah Kakang Semar ora iso diapusi. Janjane kula niku iso diapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arep ketitisan dewa ning nuwun sewu blegere isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen panasten, patiopen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kali kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan. Mboten ora napa meneh kula ajeng ngendih dhateng drajating nata Ndoro Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban nentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula mung abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur.
Rasa sing mboten seneng dilebur, rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Patoban. Kakang Semar kowe ngerti glibeting nata Ndarawati. Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arep ider. Tobat mboten. Nah ora bali. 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 Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit wis kono bali. Disambung sesuk bengi sik enek Climen Durga. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Kakang Semar yen ngoyo-ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to Werkudara. Nggih. Pancen iya. Semono uga Janaka rak ya sarujuk. Kula Nokmur. Apa, Bang? Kula Nokmur mekaten Gaga Prabu Puntadewa. Jelampur. Wonten jam. Linteng kakangku. Linteng dasmu kok linteng kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu keng rayi. Pokoke monggo mugi-mugi rahayu, rahayune skala. Gandeng sampean wis gawe perkara wis nantang karo anak-anak Semar, kula sing gawe sayembara. Lho, kowe gawe sayembara apa, Petro? Sapa sing iso cilik dene ngungkuli kadigdaning Nala Garing Petro Bagong, Bapak Mang Boyong. Ning nek sampean ora iso ngalahke anak-anake Semar, Taunana Windanana, sampean ora bakal boyong Bapak Semar. Oh, gandhak blak utus walu kembal Semarante. Abela. Ya ngono kok nantang karo Begawan Duna. Mboten perkara nantang ning kula nuruti napa sing dikarepe Begawan Duna. Metu Jawa, arek kekan gunung sing tanpa gunaya. Kaya apa aku sing bakal tekan ning Bagong. Ya mung gumunku biasane sing sok kloak-kloak kuwi Bagong kok iki kaya lesu lesah ora duwe kekuatan. Bapakne arep diboyong ning Ngastina barang tanpa duwe karekat mbelani karo bapakne. Kowe kok dekaren meneng bae, Gong. Aku wis terlalu terkenal. Dadi aku gawe kesempatan karo kowe karo Petro iki men iso ngembari karo aku. Nah aku sing eksis terus. Nah aku sing ketok terus, lha mar ketok sok kapan? Wah iya, Petro ya arek ketok sok kapan. Wis aku gawe kesempatan karo kowe, mula kowe do matur nuwun karo aku. Oh iya. Al-Fatihah Kujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Blegegek gek satulita mel. Sarawuh ndika lancur-lancur Pandhawa.
Ndara kula Ndara Antasena wilujeng rawuhipun wonten Karang Kadempel Den. Pangestune kakekne Semar slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur ya kakekne Semar. Nggih kula tampi. Dawa sami-sami Ndara. Dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padukuhan ing Karang Kadempel. Wis ora kurang prayoga padukuhan Karang Kadempel kene kae. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Siwa Semar ndak tampa. Ora liwat mung dibos padha-padha. Aku ngaturake pamujiku untuk ngesaning Kyai Nayantaka. Wah, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engko jimat Dayanana ing kasantosan. Dipun sami sekecaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel, Ndara Antasena, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca. Wis ora kurang prayoga kae. Kurang prayoga Kyai Semar. Yo. Apa Semar wis ora kurang prayoga. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena. Pangestumu slamet tekaku reng. Katur. Aku ngaturake sole ngane-anehi. Kula niku mung batur kok panjenengan ngaturaken pangestu. Jamak lumrahe aku tinemu muda, kowe luwih tuwa, mula alame sing enom tansah ngaturake sembah marang sing tuwa. Oh nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja pareng ngaturaken wilujeng rawuhipun nula garing slamet tekaku. Bersembah kula katur nggih Ndara. Iya tak tampa nula garing. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang prayoga. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya nula garing tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi engko jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndara Antasena. Ya Tru tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Tru. Kula pundi engko jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya Mitra tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pundi engko jimat Ndara Gatotkaca. Bekti kula kunjuk, ya Mitra tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, dipun sekecaken anggenipun sampun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak, Tru. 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 Isa beda-beda ya. Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa pangestuku Tampanana ya wer. Kula pundi engko jimat paripe Dayanana ing kasantosan. Ndara Antarja, ya Bagong tak tampa. Ndara Gatotkaca, ya Bagong tak tampa. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Bagong wis ora kurang kepenak. Ndara. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Dene rawuhipun Ndara-ndara kula wonten ing sudung kula Karang Kadempel mriki mituhu undangan ingkang sampun kula aturaken dhateng ngersanipun ndara-ndara kula inggih menika sedan. Bila dinten sakmenika kula ngrawuhaken ndara-ndara menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun ndara-ndara kula. Gawe kaget nganti aku bebarengan kelawan Kakang Antarja Kakang Gatut sowan ning pedukuhan Karang Kadempel kene, janjane eneng apa to, Kae? Keparengake dimidhangetake sakataing para kawula ndaturi paring dawuh nang kene. Nah nek pancen kuwi wadi, ayo golek papan sing sepi sepen, paringa dawuh karo anak-anak Jodipati sing wis sowan ngersani kakekne Semar. Mboten wonten sing wadi, mboten wonten sing rahasia. Niki ngeten nggih, Den. Kula niku kaget wong dasare kula niku namung derajate ngaceplik. Kula niku mung wong loro saudon telu saurupan. Kula niki mung batur. Ewadene lah kok kula niku nampi sasmitaning Jawata. Nampa sasmitaning dewa bilih dewa badhe matedhaken wahyu kamulyan. Nah, gandeng wahyu menika sinten kemawon mesti bakal nggayuh wahyu. Wonten pundi papan jero wahyu menika tertentu dipun gayuh dening sadengah titah. Mula gandeng daeng wahyu pengajaping ati kula wahyu niku ya ora bakal tinampa dening sapa wae. Ning tinampa dening Bendara kula Pandhawa. Ya pancen bener. Ning adakane pendak-pendak dewa badhe medhaken kanugrahan
niku mesti akeh godane, akeh pacobane. Lah, angka kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur. Nek nganti godha niku ngungkuli karo kabisan kula, mesti wahyu cul saking angganipun ing abdipun Semar. Mula gandeng pengajaping ati kula niku sing nampa wahyu niku para Pandhawa. Lah, kula ngundangi sampeyan-sampeyan rawuh enten Pedhukuhan menika supados ambantu. Bantu kalih kula supaya saya sentosa, saya kuat kiwa tengening Semar. Dadi nek enten wong-wong sing ajeng ngruda peksa ayo tumedhaing kanugrahan menika, kula ora kuwatir nggondheli kalian wahyu sing pun mapan teng Karang Kadempel niki, Ndara Antasena. Oh ngono to kek. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku mesti mituhu dawuh kakene Semar. Yen pancen Siwanayantaka butuh marang kekuataning para putra Pandhawa mligining putra Jodipati, aku saguh kadhawan apa wae, Bu. Semono aku saguh kadhawan apa wae. Siwa Semar paring dawuh apa ing tak tindakake. Mboten sarepot-repot. Sawetawis sami lenggah wonten ing Karang Kadempel ngrencangi kula lan anak-anak kula anggenipun jagi kanugrahan menika sampun ngantos dawah wonten astanipun tetiang ingkang watakipun angkara budinipun candala. Namung niku mawon boten werna-werna penjaluk kula Kandara. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngraki nawang sesangka. Nalendra Mbek Marwa sing sang katrika mulung